nyitaki matahari iki kembang goyang. Iki rong dina iki gawe kembang goyang ya, dulur. Yo, ana pesenan kembang goyang. Wis pokoke di nyanyi ngono ae. Diijani ya. Pesen apa asal kene iso wis dijani. Golek duit ya, biar rezeki. Penting sehat. Jajal Mbak tak delok Mbak. Empuk jan. Lumahna Mbak. Kilo lekas lagi lho dudono Mbak. Periki. Mantannya periki. Nah, ngene iki lho Mbak warnane iki sik uga iki. Ngene iki lho rupane ora coklat-coklat tapi ngono kuwi. Dadi ben enggak wis mateng tenan. Nah, iki sik. Dhuwur sik ulet. Iki karo belajari kanca-kanca ben bodho pinter. Ya. Ini kira. Ndi kurang kuwi. Lah kowe kaya ngene iki lho Mbak. Bakal dhewe-dhewe. Sobodo diculne dhewe-dhewe digurak kono wis kono ucula kono ngono ya. Wis kono karepmu. Gambar saya rokok saya matahari. Wis culne dhewe-dhewe iki sik belajar iki. Iki mare baru-baru. Tenaga baru loh. Makanya bosnya ikut terus. Kok terus iki ya. Ikut terus ikut dong. Iki warnane sik putih iki nek request minta sing warna putih. Gak warna-warni kok lek wis ngono sesuk warna-warni. Nek sing putih pokok ora coklat nemen nek sing putih aja. On Mbak Es uga Mbak Es Mbak Es sik tas ki. Rumahno. Lah wi murep-murep iki nyapa wi? Yo. Nah ini ku Murep dhewe. aja lho dilumahne lho lek murep dhewe. Aja oleh murep dhewe. Oh alah ya. Kilo jajan apa jadul ya iki jajan jadul sing ning jero ki wis ngongkok kono jero wis pokoke perkripikan ya keripik pari keripik lompong yo kates oh oke.